Gurit bocah kanthi irah-iran ing wektu esuk dening Bayu Saputra kelas 5A SD Negeri Nggodean 2 Sidoagung Nggodean Sleman. Ing wektu esuk wektu tangi turu rasane isih adem banget, rasane wegah nindakake apa wae, nanging aku kudu enggal tumandang. Saben esuk kudu tangi mruput kanggo nyiapake piranti kanggo sekolah. Wiwit esuk tekan awan ana ing sekolah saperlu golek ngilmu kang akeh. Aku kudu sregep anggone sinau golek ngilmu kanggo dina sesuk supaya bisa migunani sakabeh kanggo sapa wae. Aku diwanti-wanti karo ibuku kudu sregep anggone sekolah supaya dadi bocah pinter lan manut karo wong tuwa lan welinge guru. Matur nuwun.